Oh nggih, siap. Mboten sah, matur nuwun, berkah barokah, lancar rezekinipun, lancar usahanipun, keluarganipun ayem tentrem, sakinah mawaddah warahmah. Matur sembah nuwun, piyai kok leh los. Rezeki ya. Lho sapa kuwi? Kula. Oh iya, lah ngono kok pupuran barang kae tapi bayi barang dene. Lho, Mliti. lah napa? Lah itu kuwi entuk dhuwit semono masuk ora ngopo-ngopo. Tem Mas Wahid, sire kan gulung-gulung dugi mriki, ning kan menika yahene rasah ngono lho. Oh iya. Oh sing maringi ikhlas apa padha Oh, iya. bau perintah lho jenenge. Oh iya. Padha kulino perintah ya. Mboten iki. Rene, saya Mbak Brigita. Sembah nuwun. Ngesake lagune napa? Oh mboten to. Mboten Mas Wahid. Wah, piyai kok leh los. Ngerti ya, aku wis dilunasi demben taun wingi. Oh to. Nggih, iki garinge nyai gayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 nggih. Alhamdulillah. Heeh. Iya. Lunas. Endi iki sakmu ndi? Endi to iki? Bukeksi terus ngono. Apa to? Talene lho. Nek ora dhek krunguku manuke lho. Lah cah cilik ora apa-apa, mengko mudang anak ya kacuk-kacuk leder ngono kae kan. Oh nggih, yen ngudang anak ngoten iku anak lanang. Bagian karo Mbak Brigita ya iki. Nah, iki. Kaya apa? Monggo. Oh, wis nyekel mik dhewe-dhewe to. Wis. Niki. No. Niki paring apa, Pak? Dari samping gunung. Oh, samping gunung, iya. Ngisor ya, Mas? Ngisor. Aku ndhuwure ra ketok nek ngisor lho. Iya, ning ngisor. Astagfirullah. Aduh, Mak, kok ketoke ra ketok ya, Mak? Ayo, ndur-ndurne. Kaya trimas lho. Kaya trimas kowe ya, cangking munggah metu. Anu, Pak, iki ari-ari nek arkal. Soale arine arka. Ari-ari kok iso pulah iki lho. Ora ketok dipendem Dek Mben. Kelanangan ra kajen. Grupku mau wis lunga. Oh ya wis. Ya kok ditutne ngono, ayo nggih. Niki bapak, Pak? Oh iya. Oh, berarti sampean jengleng aku karo Mbak Dian, Mas. Kanggo mbak angkat meneh. Lho, ora aja ngono kuwi to. Ben muncul. Kaya sida. Kaya jamu. Ayo sing dhisik, sing iki. Kita loro pengen tak jenggleng ngono ta? Iya. Iya, pengen Coba rasane. jajali lek wong blasteran ngene iki. Wong blasteran iki lho. Lah jarang blasteran ketek karo gajahmu. Iya iki mau. Ayo. Nah, sapa sik iki? Kene sapa kene sik? Kene sik ra apa aku sik. Saben bengi Krasa dong. Ya ora to Mas. Heh? Ora krasa. Mosok pas remetune tak krasa. Ora krasa. Kowe iki ketok ayu nek pati rasa ngono to. Lah saking nggonamu ki saking kecile. Mos. Jaremu cacing. Ngacak horor. Ngacak horor bir kita. Yuk bir kita yuk. Ya. Yen memajang. Digenti kancane iki kok. Oh iya, maaf. Kadung separo. Mong karo jano Ayo dijembleng. Sodok keris sithik, Mas. Iya, Mbak Dian ya. Wah, serap enak. Aku pengennya jenggleng e. Heh? Pengennya jenggleng aku. Sing nembang sampean. Lho piye to? Jajal sik ya. Jajal piye? Jajal sik nembang. Kembang. Aku malah wedi lho aku. Malah wedi. Ekspresi kuwi. Ekspresi ngono kuwi. Lho mau bisu lho saiki wis dadi ngene lho. Semangat iki, Mas, semangat. Ayo, Das. Ayo, Das.
kembang Dian Susi kaya film Sinden Goib lho. wae wato malah gayeng kowe lho malah ganti aku sing anu jegleng oh. Ayo lu kowe madhep rene kok Iki bakal esuk ana setelan dagelan anyar. Dicek Dian karo uncek itu. dicek yo mati Dicek langsung. Ya. Anu Pak, nganggo properti kok Pak. kowe kowe sareng kebir kita Ayo. Bir. Panas udan. Parian ra. Gak usah Mas. Hah? Gak usah. Ora to? Kak. Ora. Ora usah mesan. Iya kowe kena ora kowe arep parian ora iso. Bisu ayo Mas. La. Panas udan panas. Kita kira lucunya hamil. Kowe kira. Kira apa Ya kan ya, ya kan. Iki ya. Ketedun piye? Pakde kentut wis kok ketedun iki lho. Unjukno pelan. Lagi iki ana wong kok menyerah. Wis. Ayo. Apik.
Jenengan Banyolane seneng kula. Tapi Seneng nek botol lujak-lujak. Seneng kok botol lujak-lujak lho, Jan. Oh, maksudnya awakmu ngene alami lho Banyol ora nggih style alami. Biasane anggar seneng iki lujak-lujak. Kowe lek lujak-lujak piye, Jan? Ngeten. Ketedon kuwi lho. Ah, ya lujak-lujak sare kok ora senengane kuwi. Enggak, Den. Yo ya. Eno manis. Bro. Iya iya. Suara suling Mandang suarane ngetan Bali ngulon Maksudnya Nikalakon Ngoya ngono masuk.
Isik siji kuwi Mbak Mira. Lah, lek karo iki sampean serasi tenang. Mbak Mira bis nih. Bis. Kudu sumber kencana. Bis Mira. Enggak, Mbak Mira Kirana. Mbak Ini Mira. juga salah. Walaupun wis pinter, mau cek. Mbak Mira wis pinter nyindene sapi. Ning Oke. tidak pernah lelah untuk selalu berburu. Niku muridnya Mbak Nur Handayani daleme kene iki. Weh. Ngono kuwi. Nggih. Anak didiknya Mbak Nur toh? Nggih. Oh, nggih. Nggih, ya belajar Kenapa? bareng. Ayo. Anu ta, nate kali Mbak Nur ta. Maksudnya tanggapan bareng. Wes Oh, kulino nggih, karo nggih. Mbak Nur kulino. Oh, kulino. Nggih, nggih, nggih. Kan ngopo? Ning Ora kali usah dicopot. Nyopot. baru tak omongne wah karo Mbak Mira kok terus dicopot katoke. Udah ketedun. Oh iya. Gue iki keloke ketedun. Argane kostum apa? Mboten, mboten. Ya ini. Ayo Mbak dimenang Mbak Mira. Ayo. Mbak Mira, monggo Mbak Mira. Iya. Jan dalu menika kula kalih Bu Kesi meh ngompol. Lah mbok yo ngompol kok dadak ngomong-ngomong iki lho. Lah Meh ngompol. ngekek weh. Sebabe apa? Ngekek terus niku mau. Lah, iya, tapi Alhamdulillah. ngekek. Lah niki wonten tuyul nih. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun. Maksudnya ngene lho. Matur nuwun, Mbak. Tuyul ki membawa apa ya rezeki ngono lho kanggone adewe. Yo kuwi kan tuyul pinter. Rezeki sama Ah, kok enak. gak ono mesti duit rezeki ki. Apa? Marahi wong guyu ki ya rezeki. Wah, tuyul kene sing goblok barang kok. Lah piye piye? Wis dibayar akeh ora iso golek duit gur mentil ae lho. Mira pinter ya. Ora pinter niku. Jan tuyule sapa? Kayak sapa ya? Seneng kira. Tak asli seneng kira Mas. Ayo. Heeh. Nggih. Ano? Iya, Lek. Apa, Lek? Niki kan napa niki? Lah niki Yo kon nembang masuk kon Lah ngundang nggih. awakmu. Anak lagune napa? apa? Oh, duet, duet. Suarane ya apik kok Mas Uncek ya. Ayo. Oh, katresnan sejati. Nggih. Aku manuk manuk. Manut. Iya, kuwi maksudnya. Katresnan sejati. Ah, iya. Ki kagem menika Mas Wahid sekalian Mbak Irna. Wah iya. Mugi tresnanipun langgeng sak laminyo. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih, dados putri sing salehah. Amin. Nggih. Ugi kula aturaken dumateng sedaya para pamirsa ingkang mirsani lumantar streaming YouTube Kuntadi Channel sembah nuwun katresnanipun dumateng kula sak kanca. Tesih kathah sing mirsani mawon. Oh nggih. Nggih, wonten Pakde Bogel MC Jakarta nggih WA wau. Nggih. Bos Tarno Tania Jaya, Pak Enanda. Nggih. Terus tesih kathah sangat wau sing WA. Ngapunten mboten saged kewaca. Siap, nggih. Mangga dipun aturaken katresnan sejati Mbak Mira karo Mas Uncek. Yuk. Ini Dek. Oke, Kakak. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahkan kesing ati iki memujat ati mengendi dong wong manis kang ati-ati Padang lah lagi. aye
Salaman. Sini tak jadi romantis. Ada negara Indonesia. Hey, hey, hey. Oh, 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 Ayo loncat. terus roti senseni lita-lita ekta kae wangi ati kanan jam asmara Kamune Gusti kula paring kusada rembulan ing wayah wengi nambahi kasih ati iki aku jan ati neng ati wong manis kang ati-ati asik ngomong bagus sira seneng Tresno suci mantio rahayu makasih Ya tong iki lucono, iki lucono. lho aku ora wong aku ora gondeli lho oh sing nekeme kono Oh, itu. wong aku nekeme drijiku ora cukup kok iso necolke wong drijiku ora cukup lho sing nekem kono Mas Unjak, dalam matur nuwun panjenenganipun tetep doa yang terbaik untuk anak kula Lembayung mugi tansah antuk pepayung saka Hyang Agung. amin amin mugi bisa dados putri ingkang saged ngungkuli bapa lan ibunipun Amin, amin, pinter ya Rabbal sekolahipun Nggih. solehah iso miturut dawuhipun tiyang sepuh kekalih Nggih, amin ya rabbal alamin. Nggih.